Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna muhammadar rasulullah as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin iftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Bapak Ibu ingkang ngurmati, halo. Sampun siap napa dereng? Kok kaya ijik semruweng ngoten nggih. Oh, ngaten panas nggih. Ora sah sambat, rumangsane sing panas kono tok apa piye? Rumangsamu sing nyekel miki kira panas. Nek kono panase biasa, lah aku ki panase njaba jero lho mangsamu. Iki nek imanku ra kuat tak iso ngene lho. Lagi ya tak kuat-kuatke nyuwun donga pangestu nggih Bapak Ibu nggih. Muga-muga iman kula kuat senajan to imron kula bergejolak. Halo. Aku arep mengongi wong ngene kok kaya abut ngoten nggih. Nganan, tapi kok nek wis kepepet tetep ngiwa, Mas. Yo Ustadz kan juga manusia. Kadang juga kilap. Halo. Yo tangannya diangkat ngene kabeh sik. Ora usah dhuwur-dhuwur kelekmu mambu. Wong sakmene wae. Yo bapak-bapak jangan sampai kalah. Penyanyine ya diangkat, ora dolanan HP wae. Ayo. Ayo ki kabeh diangkat, sing ra gelem ngangkat tangane kiting. Ngaten nggih. Pripun? Wis ngene kabeh. Ayo ngene ya. Oke. Wis dong apa iki? Nggih, ngeten kersane semangat nggih, sumuk ra masalah. Mengke nek kula muni, mana semangatmu? Ini semangatmu. Sing banter. Ya sing ra gelem muni gondongan ya. Ayo tenanan iki. Nggih. Disetel sik, anu sik, dicoba sik. Mengke nek kula muni, mana semangatmu? Ini semangatku. Mana suaramu? Ini suaraku. Mana tertawamu? Oke. Ayo penyanyinya bantu. Ayo semuanya di tangan, tangannya di anu. Tangannya diunggahkan. Ayo bapak-bapak, tidak usah dur-dur nanti tidak keleknya mampu. Oke. Soalnya aku ngerti kisah kene iki keleke teles kabeh. Regane sumuk keringetan, rumangsamu kelek ora telesnya, tekelen. Oke, siap? Ya tenanan nih aku. Mana semangatmu? Ini semangatku. Mana suaramu? Ini suaraku. Mana tertawamu? Tepuk tangan untuk kita semuanya. Oh ngaten nggih, sumuk ra masalah. Sumuk niku nandhake nak jenengan kula niku sehat, nggih napa mboten? Wong awake gembreges, wong awake gembrebek, ngelu sirahe, mumet sirahe, awake panas, niku sing digoleki apane? Sumuke. Awak gembrebek, awak demam, kok kemringet, sumuk, berarti wis mari. Masuk? Oke. Dah sekarang konsentrasi. Oke, siap? Yang pertama ngapunten ngambali lan ngawali monggo Bapak Ibu sedaya sing sami rawuh niki termasuk kula
ngaturaken ras puji dalasan syukur kita dhateng Gusti Allah. Keranten napa Gusti Allah anggenipun paring nikmat dhateng kita sedaya menika tanpa kendhat nggih tanpa hitungan. Leres napa mboten? Nyon ngapuntene Yayi Kurma Kali. Apa jenenge? Oh Kali, heeh. Wong Kali Kurma ki kabeh makmur. Kabeh sukses. Nyatane sakmene akeh ora ana sing kuru blas. Kabeh lemu-lemu. Nggih napa mboten? Urusan pangan insyaallah wong Kali Kurma ora ana sing kaliren kurang pangan nenten mboten? Insyaallah sehat kabeh, waras kabeh. Kula nyawang niki ngerti kok sing waras karo ora kok. Ngerti ya. Wonge kipas-kipas terus awet mau. Halo. Nggih. Nggih wong waras niku tandane gampang teng pundi-pundi kula matur wong waras ki anggere tuk seneng kok ndang entek niku waras. Nggih, tapi nek senenge jek utuh wonge rapati. Heeh, wonge cerak cagak. Halo. Ngaten nggih. Urusan pangan ora ana sing kekurangan, leres mboten? Urusan sandangan apa nek wong Kali Kurma kene nganti urip ra nganggo klambi. Nek nganti ana rene tak tontone. Urusan sandangan apa meneh wong wedok-wedok kuwi apa kegiatan mesti ana seragame. Nggih napa mboten? Mulai dari arisan seragam, PKK, pengajian, sholawatan, manakipan, zikiran, tahlilan, rewang, piknik, among tamu. Minggu esuk jam 6 neng bali desa ibu-ibu kanan, kiri, maju. Iya seragam. Betul betul. Panen jagung, seragam. Ya wong wedok-wedok kuwi. Diatur kok. Nah wong lanang-lanang kados kula ngeten iki nek nyandang ya sak-sake ngene iki. Sak onone iki ora seragam kok Mas. Iki sing ngekeki ya Mas. Sing ngekeki ya jamaah-jamaah sing kulino ngundang kuwi Mas. Nek kene lagi ngundang pisan tapi urung paham ngoten. Nek ukuran kula niki SL Pak. Nek sarung ya wadimor ngene iki lho Mas. Oh ngono kuwi. Nek kula senengane dominan putih ngeten niki XL niki. Nggih. Nek pesise ukuran 8 Mas. Nek serandale 41. Halo. Nggih Bu nggih pokok disyukuri. Urusan sandangan ra ono sing kekurangan. Cuma satu nanti pesan saya mengingatkan pada pribadi kula lan panjenengan sedaya kelak pakaian kita terakhir napa kain kafan. Nggih napa mboten? Kula jenengan ki sing rawuh niki rata-rata wis tuwek, rasah kemayu, rasah gleleng. Nggih napa mboten? Jenengan wis tuwa-tuwa disandangi larange kaya ngopo, apike kaya ngopo, tetep kaya mak lampir. Betul. Mula rasa kemayu, rasa gleleng. Sing lanang-lanang nggih ngoten. Nggih. Ingat teman-teman, pakaian kita nanti terakhir adalah kain kafar. Kain kafan. Ngapunten wong Kali. Urusan kendaraan, urusan tumpaan, ngapunten. Saya melihat dari sana tadi mlebu ke menjero sini. Pokoke mlebu kampung iki, Masya Allah ora ana omah elek. Saben-saben omah mesti ana kendaraane. Ana sing mobil, ana sing motor, nggih napa mboten? Artinya apa? Urusan kendaraan wong Kali Kurma gak ana sing kekurangan. Malah keporo niku ya ana susune apa ora kuwi? Ora ana susune ta iki.
Wah, kira tahu nonton YouTube-ku iki. Ya. Halo. Halo. Makasih. Nggih. Makasih. Nggih. Halo. Bisa konsentrasi? Bisa konsentrasi? Oke, kita lanjutkan nggih Bapak Ibu, kripik gedang, kripik telo, sithik edang waton rata. Ngoten nggih. Mengke dicampur kula ngisi mengke dicampur kalih saking wis anggene ngoten nggih. Oke. Siap? Oke. Jadi mau tekan ngendi Mas Mas? Sandak susu nggih. Lah susu niku loro. Tekan ngono to Ki. Kowe iki aja marah-marahi ngono kuwe. Engko aku nek kilap awas lho. Iki sing tak enteni kilapku lho. Halo. Ngapunten masalah tumpakan, wong kali kurma gak ana sing kekurangan tumpakan. Bahkan sakniki nyuwun ngapunten bocah SMP wis dikoke kendaraan. Nggih napa mboten? Anake papat, motore nggih papat. Nggih napa mboten? Kelase ning Tegal lho golek suket iki lho. Numpak motor kok piye? Nek ra wong kali kurma ra ono. Saking apa? Saking mulyane, saking suksese wong kali kurma. Tepuk tangan buat wong kali kurma. Yes. Tapi ingat Bapak Ibu, ingat Bapak Ibu. Ingat tumpahan kita kelak terakhir apa? Bandoso. Betul? Halo. Ditumpake kereta Jawara. Kae lagune apa? Ayo nyambut gawe iki. Ayon-ayon apa kae? Heeh, ya ora apa-apa. Ayo Mas, sing gayeng dikoplokke ora apa-apa Mas. Awan-awan aja sing alusan, sing rock, sing los. Ngaten nggih? Ayo dados judule apa, Mbak? Layon-layon. Heeh. Judune apa, Mas? Layon-layon, pokoke ditumpakke. Ya Mas, sing gayeng Mas. Tanggap larang-larang kok. Ya Mbak, dados Mbak.
Bapak Ibu nggih. Dadi sok ben awak dhewe niku terakhir mbok kowe saiki tumpakane mobil larang kaya ngopo? Nggih. Apike kaya ngopo? Sok ben terakhir tumpakane awake dhewe bandosa. Nek mriki jenenge napa, Pak? Bando. Sami nggih. Bandosa atau krendha napa-napa monggo istilah sing penting niku sing rodone rupa menungso. Masuk? Kula monggo Bapak Ibu ayolah syukur datang Gusti Allah. Syukur sing paling gampang lisane muni alhamdulillahirabbil alamin. Saged napa mboten? Monggo sareng-sareng setunggal kalih tiga. Alhamdulillahirabbil. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Sapa gelem syukur marang Gusti Allah insyaallah nikmate ditambah. Leres? Ana wong kok dikeki gelem matur nuwun berarti wong kuwi waras. Contone kula. Jenengan nek mirsani kula waras mboten? Ngomong ora ngono. Kula dek wau dikeki wedang niki dek muni pripun terima. Berarti waras senajan ra ono susune tapi aku tetep matur nuwun. Oke. Oke, gen panitiane paham ora kae. Halo. Masuk nggih Bu nggih. Wis sapa gelem syukur ditambah nikmate. Ning ana wong kali kurma dikeki nikmat Gusti Allah kok ora gelem syukur, kepara kok malah maido inna adzabil lasyadid. Ngertenono wong kali kurma siksane Gusti Allah banget rasane. Pertanyaannya. Ayo bapak-bapak mendel sik Pak nggih. Oke, kita kaum laki-laki itu wis ngalah sih. Kita nggarap bedoannya dulu. Halo, Ibu, Ibu, ngalah kemayumu kuwi lho. Biasa wae, nggih. Sing kulino maido wong lanang apa wong wedok? Lanang nggih. Oh dosa kowe. Wong lanang nggih. Wis rasa dibales nggih Pak nggih. Kita mengalah saja, ndak apa-apa wong pancen wong lanang iki dititah karo Gusti Allah kalah karo wong wedok. Ora ana wong lanang kok menang karo wong wedok kuwi lanangan apa kuwi. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Rungokno wong lanang-lanang kuwi. Jo pisan-pisan kowe wani karo wong itu. Ambok Pak tentara kuwi gagahe kaya ngono to. Nek ning omah tetep wedi karo bojone. Pak polisi kuwi iya. Apa neh kula. Nggih. Alhamdulillah. Nggih. Ya, sijine marake turu, sijine marake melek nih. Makasih. Terima kasih. Oke, masih bisa konsentrasi? Tidak terpengaruh dengan susu? Nggih. Muga-muga kula nggih mboten teng pengaruh. Halo. Ngaten nggih, pokoke urip ning alam donya syukur marang Gusti Allah. Nek kepengin dadi wong sugih bukan karena kekayaannya. Wong sugih bukan karena kegantengannya, wong sugih bukan karena kecantikannya, wong sugih bukan karena derajat pangkatnya, ning diarani wong sugih wa ardo bima qasamallahu takun agnanas, yaiku wong kali kurma sing gelem syukur marang Gusti Allah. Itulah orang yang kaya sesungguhnya. Masuk? Masuk? Apa nek wong duwite akeh iki mesti mbok arani wong sugih? Ya durung karuan. Apa nek wong ra duwe duit niku mesti wong melarat? Ya urung karuan. Masuk. Tetapi orang yang kaya adalah orang yang mau mensyukuri nikmate Gusti Allah. Bisa diterima? Mriki gunung sing paling cerak gunung apa? Wow, wis pokoke gunung ngoten nggih. Nggih. Gunung apa mau Mas?
Merbabu, oh. Gunung Merbabu kae umpamane. Anu Merbabu wae. Ono, iki wis kebacut Merbabu Mas. Aja mbok pindah. Selamat apa kowe sing ngisi wae nyane. Kowe dosa kowe. Halo. Adi anu Gunung Merbabu kae umpamane karo Gusti Allah didadekke emas berlian diwenehno karo wong Kalikurma nek ora gelem syukur anane ya umur kurang karo kurang betul dikei pira wae entek diblonjo pira wae entek ora temonjo rungono wong wedok-wedok kuwi hidup wong lanang hidup wong lanang hidup wong lanang apa kowe dan ngopo iki suara hati seorang laki-laki oke tak wakilane ngopo wong anu nek omah kok nganti modar to ora wani aku wani pisane kon turu njaba le wong wedok nyet keranjingan tenan oh. Halo. Halo. Lah iya wong lanang direwangi nyambut montang mobat nibo babak wirang maju niwa munggah ngalor ngetan wis ah kuwi nek entuk dhuwit dikeki sapa rungokno dok wong wedok dikeki kabeh wong lanang nganti ndi ora tau nyekel dhuwit ya kurang 20.000 ya mudeng kok piye jan keranjingan tenan kok wis diomongi iki blonjone kelong 20.000 tak nggo tuku rokok ngono ya dadak muni rasa rokok-rokokan marai boros kalau knalpot nganggur lho apa wong lanang kon ngemut knalpot apa ya ra cangkeme semplok rungokno wong wedok-wedok kuwi mesakno hidup rokok hidup rokok hidup wong rokok nek gur wong lanang senengane rokok ya ben tokno wae los oke tepuk tangan buat kita semuanya apa aku karo wisang geni bolong apa kowe apa oke iki ketoke awake dhewe cocok ta iki anu kene anu tanggapane piro iki kok nek mahal wah iki aku ra wani berarti soalnya larang kono halo ngaten nggih Bu nggih nek wong lanang gur senengane rokok iki rasa dadak digini-ginikan Allah Mas tolong syutingan ya Mas ya iya wong gur wong lanang senengane rokok ya ben kon senengane rokok mbok onak-onake ku rokoke mandeg tapi senengane ganti ayo coba nek senengane bojomu ganti wedokan piye coba lah iya oke oke lah oke pilih rokok apa halo ngaten nggih Bapak Ibu nggih wis seandainya pun nyon ngapunten Gunung Merbabu Gunung Lawu Gunung akeh mula nek kepengin uripmu bahagia nek kepengin uripmu ayem tentrem jangan sering melihat kebahagiaan orang lain. Rungokno wong wedok-wedok kuwi. Kono gelange gedhe ya. Dong ora? Kono kalunge gedhe. Dong ora? Kono mobile anyar. Sing lanang gedhe. Ayo dijawab.
Ngapa? Ayo wong lanang jawab gini. Bojone tanggamu luwih ayu. Luwih glowing. Ngapa bojomu elek? Elek-elek bojone. Rasa ngrusi bojone tanggane. Ijo-ijo aja diundui wong sing abang cari pirang-pirang. Sing wis di bojo aja tiru suwe wong sing legane ora. Alhamdulillah ibu-ibu derek pirsa nggih Bu nggih. Ngapunten kula wirawiri nggih Pak. Engko ndak tarai baleni. Ya. Baleni nah ra. Ya wis baleni nah. Nah wis. Wong wedok senengane ngono kuwi ya. Kene wis nah. Ibu Bu nyon pirsa nggih mriki nek darah nggen kula mriku umpamane arep enek wong digawe misale mantu ngoten nggih. Ibu-ibu kuwi senengane rewang. Nek mriki jenenge napa? Rewang nggih. Sakniki ngaten Bu. Nggon rewangan nika ibu-ibu sing do rewang nika sing kulino adang sego. Masak-masak teng mburi, olah-olah, goreng-goreng nyugokke keren nika. Nggih napa mboten? Niku biasane ibu-ibu sing elek-elek apa sing glowing-glowing? Sing elek-elek apa sing ayu-ayu? Oh, tenan to, Pak? Kandhane kok wong ki anggere elek ngene iki mesti doyan gawean. Betul. Hidup wong elek. Oh angger ayu sithik ngono ki ya. Umpamane rewang ngono gur kokean cangkem nyepret tok. Kancane do temandang kono gun. Angger kon ngrajang bawang, sorry nanti tanganku kotor. Nanti pedas. Masuk? Jangan sering melihat kebahagiaan orang. Orang duwe gelang orang duwe kalung turung duwe mobil sing penting iman tenancep ing dodo. Masuk nggih Bu nggih? Wis ora ndek gelang ra masalah, ra kalungan ra matheken nggih napa mboten? Gelang karet malah awet nggih napa mboten? Ya, praktis, efisien, ilang ora marake gelo dienggo ndi patut nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Nek sumuk kena nggo kuciran nggih napa mboten? Ora penak karo bojo papi sini papi. Ada apa mami jebret raimu? Kena nggo hiburan nggih napa mboten? Kula alhamdulillah siap. Tidak lupa sholawat salam kita sanjungkan kepada Nabi Muhammad yang kita ikuti jejak langkahnya. Semoga yang hadir di majelis ini mendapatkan syafaatnya dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal. Pengajian dalam rangka iki ana foto kok ya kayak ngisor to ya. Lah iya kayak ngene nang Klaten ya ngono ketok ndasku tok ngono kuwi tadi. Nggih. Ya janane kayak dhuwur ngono kayak ngisor. Nggih. Ya ora apa-apa tapi ora apa-apa. Tapi anu Bu, asline karo fotone apik ndine. Fotone nggih. Kok anu Mbak, kowe wis tau krungu anu, mubalek ngisi pengajian pedhot dalan. Dereng. Ya wis saiki aku tak pedhote ya. Kowe dosa kowe. Lho nek ngerti apik fotone mbok mau sing asli ra kon rene. Lah wis kono delok fotone kono ya. Apa ngono kuwi ora makjleb ning ati. Ngene iki nek krungu bojoku mesti keloro-loro to maksaku. Sedih lho ngerti bojone dielek-elek ngene iki Mas. Oh dosa kowe. Aku urung tau ngerti rasane to. Halo. Halal bi halal ngaten nggih Bu nggih.
Kurang 15 menit. Perjanjiannya tekan jam 12. Nggak boleh. Jam 2 nggih. 2 jam nggih. Lah ngono kuwi hitungane piye? Loh, ngapunten lho nek kula niku tekan jam 2 tekan jam 3 ora masalah, Mas. Ya, genahe panitiane wani ora kok. Engko tiwas tak tekan ke jam 2 tibake danane mepet. Lah ya nek wis anggeni wis genah ya, wis genah. Aku ora ngono keterangan blas lho iki. Piro ngono lho genah lho iki. Perasaanku ora penak banget iki. Lah ya apa ora ngeri Mas ngene iki Mas. Alah mbok tili ana to. Halo. Pun mengke anu mawon sak cukupe ngoten nggih. Oke, umpamane engko nganti kurang marem ya nanggap diri. Oke. Wis kula niku ditanggap napa mawon gelem kula mangkat. Nggih. Dinggon sekolahan SMK nggih, kula mangkat. Monggo Pak, ya tindakan monggo. Nggih. Oh ngono. Oh dosa kowe. Syukuran kepala sekolah ngoten nggih. Pernah kula, Pak. Nggih. Kene rong tau kan. SMK NU ki blas rong tak ngundang aku. Halo. Nggih. Kepala sekolahnya mesti wedok mesti. Oh wedok. Berarti rada util berarti. Nggih. Sing endi to sing endi? Oh ya ketok mau ya ketok. Ketok kerudunge miring. Ora usah dibenake. Mboten namung guyon mawon nggih Bapak Ibu nggih. Halal bihalal itu ada diawali dengan puasa di bulan Ramadan. Sepakat? Sithik-sithik. Ngopo kok Gusti Allah niku mrintahke awake dhewe kon poso? Ngopo? Siji, gen dadi wong sing apik. Masuk? Wonten ingkang ngendikan ngeten, Mas Keli, wong kali kurma ki kabeh wis apik-apik. Betul? Wong kali kurma ki kabeh wis apik-apik. Betul? Ini kula rumangsamu. Nggih napa mboten? Lho, nek panci wong kali kurma ki wis apik, poso tambah. Itu loh maksud saya. Bisa diterima? Cedhak. Jadi intinya ngeten, wong ki angger gelem poso mesti undur-undurane apik. Mang pirsani mawon. Ana kok bulan Ramadan do poso, mesti masjide kebak, sing biasane sepi kebak. Sing ra tau ning masjid dadi gelem. Sing ra tau salat dadi gelem. Sing blas ra tau gelem sedekah utile bang-bang to cendhela iwa-iwa. Nggih, kula dawuh pun matur wong util cirine gampang. Kerudunge mesti miring. Ora usah dibenake. Wonge rada lemu pokoke. Rada lemu kerudunge ijo. Halo. Poso dadi lomo, betul? Betul mboten? Sing blas ra tau nang masjid, angger wong kali kurma ki angger krungu adzan niku biasane yah ini kok wis adan lak ngoten. Tapi poso beda kalimate. Nek rung adan, yah ini kok rung adan. Apa neh wayah maghrib. Kok ra adan-adan to cah iki kaya wis peteng kaya ora ndang diadan-adani. Halo. Bisa diterima? Sing elek dadi apik, sing udil dadi lomo, sing galak dadi, sing ra tau nang masjid dadi gelem neng, sing ra tau salat dadi gelem, sing ra tau ngaji minimal sak khataman 1 bulan, betul? Semuanya berubah menjadi lebih baik. Jenengan krasa mboten nek jenengan ki berubah dadi apik? Krasa. Alhamdulillah. Senajan to yo ana wong wayahe Ramadan ora gelem poso. Enten mboten? Enten. Wonge teko ora? Teko, sing loro nang dhuwur panggung. Mbok sing gitar apa sing nyuling aku ya ora pati ngerti. Pas nggih, pengalaman sih.
Nggih. Nggih, aku arep ngarani kono kan rawane. Engko nek awake dhewe ngarani kono, kok ndak mulih ra apa-apake. Oke, mulai kita yang dikorbankan. Oke, yes. Puas kowe. Dadi wong kene iki wabeh poso. Puas. Dadi wong kali kurma iki kayak kabeh poso, oke? Puas. Sing ra poso kan bisa geni. Oke? Ora apa-apa ya cah ya. Kita dikorbankan enggak apa-apa. Tumbangku dipotong mudar kowe. Oke. Bisa diterima? Ibu, bapak sejatinya yang diperintah puasa oleh Allah itu tidak hanya sekedar manusia. Kewan yo didhawuhi poso. Mula kewan apa wae, muni kuwi kewan. Kok gelem poso, mesti dadine apik. Betul. Pitik angkrem niku lak nggih poso. Kira mboten? Pengen anake mentas kabeh, kepengin anake sukses kabeh, kepengin anake netes kabeh. Poso suwene 21 dina. Betul? Betul napa mboten? Anake mentas kabeh, anake sukses kabeh. Mula nek jenengan kula kepengin duweni anak sing saleh salehah, anak sing sukses, ndak wetone putrane jenengan mang pasani. Mosok kalah karo pitik. Pitik arep pengen anake netes poso, dioyak jago gagahe kaya ngapa ra gelem. Kira mboten? Enten boten pitik angrem gelem kawin. Angrem niku lek ibarat wong meteng kan meteng tuwa. Nggih napa mboten? Enek wong meteng tuwa di anu moh. Malah jarene golek dalan. Lah iya. Masuk nggih. Pun mang pirsani semua binatang kalau puasa berubah jadi baik. Ula poso nglungsungi kulitnya dadi apik, warnanya lebih cerah. Apa nek codoti poso, Mas? Ayo genahno, kowe sing muni kowe lho. Kowe kudu tanggung jawab, Mas, kowe, Mas. Lah kowe mong codotno. Yo codoti nek poso piye? Niki codot iki. Halo. Ular, Vesa ular. Ular itu punya sifat 3. Satu, menjijikkan. Betul? Awak deki nek iruh ular nak merinding. Brinding. Ngopo kok gila, ngopo kok jijik. Pucuk tekan bongkot tukul rambute kabeh. Ayo ora sambayangke sing neka-neka. Kita bahas ular, oke? Mula ular ki njijiki. Sebabe kabeh ana wulune. Nek kudune nek ana wulune iki nek pucuk kan pucuk tok. Bongkot tok. Ayo nek pucuk tok apa? Sulak. Pirsa sulak? Lah nek bongkot tok emprit. Dosa kowe. Sapu. Ngaten nggih Bu nggih. Kadang awak dhewe iki ya duweni sifat-sifate ular, kadang-kadang ya njijiki. Apa prilakune awake dhewe. Sing nomor loro napa gateli. Kadang-kadang awake iki ya duwe sifat gateli. Nek muni senengane nyindir-nyindir. Nyemoni kancane. Ndeling sing krudunge miring lah. Ndeling sing rada lemu lah. Ndeling sing kipas lah. Ndeling sing krudunge lah. Ndeling sing nyuling lah. Nggih, senengane medeske gatelke kupinge kok kanca. Rumangsa mboten? Biasane wong lanang apa wong wedok? Lah, rungono dok. Kali-kali iki mbok sadar ngene iki lho. Masuk. Yang ketiga apa? Merusak. Iki tanaman jagung ki apike kaya ngopo? Subure kaya ngopo? Ijone kaya ngopo? Ketekan uler, Pak. Sewengintek. Karena apa? Bikin rusak. Tetapi ingat Bapak, tetapi ingat Ibu,
sejelek apapun ular punya sifat tiga tadi, yang jijiki, yang gateli, yang rusak. Nek ular kuwi gelem poso, telung sifat elek mau ilang. Dadi nentrong. Androng. Kan iki ra mudeng enthong to, Mas. Kok ora nyaut ngoten nggih. Oh di si kota. Oh kota kok tunggaknya meledak-meledak. Kudun androng dielor. Aku telungap kene androng. Ki mudeng apa ora to iki? Kowe iki do mudeng entong apa ora? Ora tau nyekel ta. Tapi ingat Ibu, ular kuwi nek wis mari posone, rampung posone, tiga sifat jelek mau hilang, dia akan bermetamorfosis, berubah penampilannya. Betul? Berubah wujudnya kaya jenengan wong kali kurma, eleke kaya ngapa wong kali kurma panibasane, nek gelem posone rampung, berubah penampilannya. Bakdo kerudunge anyar. Penampilannya berubah, kelambine anyar, gelangnya gede. Ayo ndang mubang, ndak lara ketemu Pak Lurah. Halo. Gimana mboten? Masya Allah, berubah penampilannya, berubah sifatnya, berubah perilaku. Enek kupu gawe rusak, nek ra kupu-kupu malam. Menyenangkan, berarti wis tahu kowe. Lah keceplosan ya, oke. Ngaten nggih Bu nggih. Kupu warnanya indah, mencok rono, mencok rene. Sekecil apapun dahan dan ranting kok kencokan kupu ora mungkin sempal. Mari bakdo jenengan kaya kupu. Mencok ning omahe kono silaturahim, mencok ning omahe Pak Lurah silaturahim. Kayak rusak mboten? Kayak rusak mboten? Semua pintu dibuka lebar-lebar. Sebab arep diencoki kupu. Betul. Nika lho Bu, nganti enten tembange niku lho. Guru TK enten mboten iki? Ndak ada. Endi guru TK? Kupu kowe tak ancupe mong lakumu megal. Ya wong nyalahke gampang kok. Kene mancing kono lho lak lolo, bareng mentok. Iki piye to karepe? Wong kok senengane mbur nyalahke tok iki lho. Dosa kowe. Nggih ngaten nggih Bu nggih. Artinya apa? Setelah berpuasa akan berubah menjadi lebih baik. Nggih mboten? Nggih mboten? Nek ning nggon pewayangan kaya Raden Gatotkaca putrane Raden Werkudara, lahir ning alam donya elek rupa, kulite ireng ngungkuli kula. Wah ha. Oh, padha salaman. Nggih napa mboten? Sirahe botak, bathuke nonong, matane kira irunge. Lambene. Betul. Nganti wong tuane Raden Werkudara ora percaya iki anake sapa. Wong bapake gagahe kaya ngene kok anake rupane ngungkuli buta. Pasrahke ning para dewa nyon ngapunten, dicemplungke ning kawah Candra Dimaka. Wulan Ramadan 30 dina suwene menjadikan kawah Candra Dimaka kanggo awake dhewe diteter kesabaran kita, ketakwaan kita, keimanan kita, posone awake dhewe, sabare awake dhewe, melek wengine awake dhewe, zikire awake dhewe. Betul. Digembleng
Ing suwene 30 dina Raden Gatotkaca dicemplungke ning kawah Candradimuka dileboni pusakane para dewa ana tumbak. Oh ora no Mas, pusaka kok pusaka kowe iki nutuke aku tumbak keris ngono kok cucukan iki lho iki ra gatekke iki anu lah ya blek iki sesuk rasa dijak wae. Lah kula ketuaan. Oh ketuane kowe to. Oh ora sida. Aja tetep dijak, engko aja nganti ketua ra dijak. Wah. Berarti ngapunten nggih, Mak Pleki. Pleki sapa to? Pleki. Oh dosa ki. Kok kaya tek tanggoku kae. Halo. Pusakane para dewa dicemplungke ana tumbak. Hei! Aku malah nangis. Iki dijak kerja sama. Awake dhewe iki jarene bolo to, Cak. Dadi nyaut ngono lho. Ya misale aku tumbak keris ngono lho. Terus panah ngono malah. Lading ngoten. Oh, lading ra apa-apa. Ayo siap-siap. Oke. Tombak. Ayo. Raden Gatotkaca dicemplungke ning kawah Candradimuka. Dicemplungi pusakane para dewa tumbak. Lading. Kowe. Heeh. Godhok kowe. Ora dadi. Kowe mau madanggrung. Nggih. Dicemplungke pos pusakane para dewa. Nek awake dhewe wulan Ramadan dicemplungke ning atine dhewe pusakane para nabi para rasul ning dada duwe rasa sabar. Nggih napa mboten? Nahan amarah. Nggih napa mboten? Memaafkan dan sebagainya. Pusakane para nabi rasul ditancepke ning jero dada. Nek Raden Gatotkaca pusakane para dewa dicemplungke ning kawah Candra. Mari digodhog ning kawah Candradimuka. Raden Gatotkaca mentas dadi satriya utama bagus rupa sekti mandraguna. Kowe dosa kowe. Kaget pisan iki lho mubarek dingenekke iki. Tabu kaya ngarep perang ae. Ora aja dibaleni ngoh. Wah aku mbek ban dibaleni ndadi tenan lho cah. Ora ana sing marekke nganti jamaah do mulih aku dioling terus kok. Aja dibaleni. Nggih, pokoke maksud kula paham nggih Pak nggih. Artine nek wong poso ki ndadekke awake dhewe luwih apik. Nek nggon Qur'ane la'allakum gandeng awake dhewe. Pripun? Heeh. Heeh iki paketan awake dhewe kita jajal. Lah mula engko bar iki dirembuk regane pira ngono. Dadi nek sak paketane pira ngono. Oke. Oh dirembung kowe jol-jolan nomor HP, oke? Oke Mas Pleki. Oke. Nggih. Susune diombe sik. Kowe aja marah-marahi ngono kuwi. Aku nek karo susu seneng. Nggih. Kula nek susu seneng. Kula tak mimik susu sik nggih. Ayo Mas rene Mas disuting susune Mas. Kene Mas. Ya rada rene Mas, syuting diyum Mas susune gen ketok gedhe Mas. Ayo rada rene. Nah, sing sak dandang ngono Mas.
Nggih. Lah susune kula buka riyen nggih Mas nggih. Kula nek arep mimik susu tak buka sik susune. Terus susune tak nggo dolanan sik kok aku nek arep mimik. Susune tak ubeng-ubengke ngene iki sik. Ayo Mas disyuting susune Mas. Susune tak ubeng-ubengke ngene iki kok. Ngapa iki do ngapa? Kene sing dolanan susu kok sing keri kono lho. Heeh, gen adem. Ayo Mas disyuting ya Mas. Di zoom Mas susune gen rasa pengen. Bismillahirrahmanirrahim duwe. Makasih Mas. Oke. Makasih. Nggih. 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 Kula nek bar mimik susu tak lapi kok. Nggih, tapi anu nggih mriki nek ungsum susu namung siji ngeten niki nggih. Lah, dek wingi to Mas Pleki. Aku bar ngisi pengajian ngene iki dadi dikeki susu siji ngono kuwi aku mulih mlakuku bering-bering ngene iki. Apa cici kok Mas? Jadi aku ngene-ngene iki terus. Engko Mas Bancer aku digoceki ya engko nek aku ngene-ngene. Lah wong susune mur siji tok. Kan tidak seimbang. Ra imbang, panitiane ora paham-paham iki. Nggih kula ngapunten lho Bu, kula nek susu seneng. Putih seneng, coklat seneng. Sing penting siji aja sing bar kerokan. Ini bar kerokan ngeyel to tak kokop cangkemku pedes. Di sini remason tok. Telung dina ra mari. Halo. Nggih. Mboten saleh, Dik. Nek ngene jenengan pun kadaluwarsa niku. Halo. Masih konsentrasi? Puasa menjadikan manusia lebih baik. Yang kedua, dengan berpuasa dosa kita kepada Allah akan mendapatkan ampunan. Betul? Man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Sekabehane wong kali kurma ketekan bulan Ramadan kok gelem poso, dasare iman ngarep-arep ridhone Gusti Allah, yakin dosa kula jenengan kali Gusti Allah resik. Amin Allahumma. Maka Bapak Ibu saya di mana-mana matur sing jenenge puasa niku diarani hablumina minallah, hubungane menungso kali Gusti, namanya ibadah siri, ibadah rahasia. Sapa poso sapa ora poso ora ana sing ngerti kejaba awake dhewe karo Gusti Allah. Mula ganjarane ya beda. Wong sing kulino ning sawah ning Tegal garap sawah beda karo wong posone segur ning kantoran ana asine cekelane blue-pen. Betul? Betul apa mboten? Maka yang namanya puasa niku ganjarane langsung Gusti Allah, tidak lewat malaikat. Masuk? Masuk apa mboten? Aja-aja malah kewalik sing posone ganjarane akeh jenengan tinimbang kula, senajan to jenengan ngarani kula mubalek kiai ning durung karuan ganjarane puasa luwih akeh ketimbang panjenengan. Bisa diterima? Cetha nggih? Mula jalaran poso dosa awak dhewe karo Gusti Allah dikeki ngapura. Tetapi yang namanya manusia tidak bisa hidup sendiri. Manusia disebut dengan makhluk sosial. Urip marang sepadha-padha, duwe tangga, duwe sedulur, dadi warga. Lak ngeten to nggih? Lah selama kita hidup neng alam dunya, hidup beberan agung neng masyarakat, sok sengaja utawa sengaja, sak tindak, sak tanduk, sak kelimah, rong kelimah, nggone muni tindak tanduk awake dhewe, sok ana kala mangsane ora nuju prana neng kanca, neng tangga, neng sedulur leres. Mula monggo ayo disempurnake habluminallahi apik, habluminanase yo apik. Bisa diterima? Lah, nek karo Gusti Allah gampang wong, Gusti Allah itu Maha Pengampun. Poso dosane karo Gusti Allah rampung. Oke? Saiki garek marang sepadha
Padha hubungane menungso kalih menungso. Ayo dirembuk. Mumpung pengajian diundangke mubalik apik. Kok do meneng kabeh? Apik mboten? Apik. Ora apik tak mulih. Oke. Ada kalimat salasun man kunafi hasaballahu hisaban yasiran. Ana telung perkara. Nek wong kali kurma iki iso nglakoni telung perkara sing hubungane menungso karo menungso, hasaballahu hisaban yasiran. So ing dina kiamat sekabehane wong kali kurma bakal dihisab karo Gusti Allah kelawan hisab sing ringan. Napa niku? Tukti man haramaka. Kowe urip ning alam donya dadi wong sing seneng tetulung marang sepadha-padha, seneng dana driyah, seneng paweweh, nyah, sak, biak, buak sampah Mas Bu. Kira-kira, halo. Kira-kira wong kali kurma wis ngono kira. Bar poso bakdo dolomo napa util? Senengane dana driyah. Nggih mboten? Suka memberi kepada siapapun, apapun itu wujud pemberiannya. Gandeng awake dhewe wong Jawa, aja nganti ninggal, aja nganti ninggal. Apa nek awake dhewe wong NU sangat kuat memegang tradisi budaya dan identitas kita orang Jawa. Wong Jawa aja nganti ninggal Jawane. Aja nganti penyondrone Rangga Warsita Sunan Kalijaga awake dhewe menang. Apa? Sok bakal tinempu wong Jawa ilang Jawane. Sakniki sudah terbukti. Wong Jawa pingine kaya londo. Rambutnya diganti lorek-lorek, ijo, abang, coklat. Nggih mboten? Alis dikrok dadekke sepedol. Nggih mboten? Idep dikeki sambungan anti badhe nganti jentar-jentar. Kedepe dadi alang-arang mak plek. Weles ngoten niku. Nggih napa mboten? Mripat pengen kaya londo kei softtek. Apa? Apa? Softtek. Soklin nggih. Nek jenenge apa jenenge? Softland. Lah aku ra mudeng tak kira softtek kok. Nek softtek iki nggone ngendi to? Oh mriki. Mbak kon bathuk dadi nek nganggo softtek kaya bathuk kowe. Mbok sesuk cobanen fotonen kirim kena aku. Ih aneh-aneh wae iki lho. Nganggo softtek kok nang bathuk iki lak. Halo. Gini mboten? Semuanya kepengen dadi kaya wong londo, betul? Sok bakal tinemu nyuwun ngapunten wong Jawa ilang Jawane. Pasar wis ilang. Kumandange ilang ramene. Wis sakniki modele wong tuku ora nganggo cangkem. Onlinean. Kira mboten? Tanpa ngene-ngene rukun syarate wajibe jual beli hilang semuanya. Betul? Betul apa mboten? So enek tinemu kali ilang. Oh. Ana wong pinter tanpa ilmu. Ana wong pinter tanpa sumbere ana. Gaconjep. Heeh. Masuk. Akeh wong wadon wis ilang rawane. Heeh. Wong wadon ilang wirange, Mas. Oh ya satu di antaranya itu. Ngono ya, Nduk. Ya kowe jek sekolah kelas piro? Hati-hati ya, Dik. Kuliah ora usah sing-sing. Kowe ora usah percaya karo codot-codot ra cetha iki. Deng ra, kuliah sik, sarjana sik, lulus, bahagiakan orang tua dulu, mudeng ra. Aja percaya karo sing ibot kuwi, mudeng ra. Nek jaluki nomor kuwi aja. Kuwi yange akeh kuwi. Nggih. Nggih. Nah, kita ta. Ayo kayak ngono iki kok. Lah iya engko anu ya gentenan ya susune ya. Kok ditum ya. Ayo. Ya nek ngene iki ra barbar no.
Lah ya panitiane pinter tenan terus kei loro ngono. Nggih. Makasih. Aku nggih ngene iki tak entekke tak peksa kula gumoh lho. Tenan lho Mas gumoh ngene iki. Ya Allah. Halo. Ngaten nggih Bapak Ibu nggih. Awak diki wong Jawa seneng dana driyah, seneng paweweh nggih mboten? Nggih mboten? Dan itu sudah kita lakukan setelah kita puasa Ibu. Nyuwun ngapunten di kampung-kampung di masyarakat kita masih ada tradisi weweh ater-ater nggih mboten? Itu bagus dan ternyata ada. Nyuwun ngapunten ada hadisnya Bapak Ibu. Nggih, tu'timan haramaka, menolonglah, memberilah kepada siapapun di antara kalian walaupun orang itu belum pernah memberikan pertolongan kepada kita, walaupun orang itu belum pernah memberi pada kita. Ning awak dhewe ngekeki dhisik. Wong Jawa urusan ngekeki tanpa tido-tido. Apa meneh kok nggomu balik Mas? Los. Sak ono-onone, tapi perasaanku tetep rong penak Mas. Nggih. Masya Allah. Kono diteri. Sing wong tua-tua wong wedok-wedok kuwi senengane dhuwite dikekekke. Cah cilik-cilik kuwi padha sugih-sugih. Sedina kayane ra mati sak juta kok. Nggih, mubalek nganti pecicilan ngene mbumbuan kok miko. Tenan lho iki, cah cilik-cilik ki walah jenenge duit iki mesti anyar-anyar. Nggih mboten? Wis kula nggih iki ya open house Mas. Mubalek kok. Kula gen kaya kancane kula open house. Open house iki omah kula tak buka. Tamu kula wong sakmene iki panganan tak tokke kabeh. Mubalek kok. Tak tokke kabeh. Noh iki dientekne. Mangan tak Dek, Pak De monggo dientekke niku nggih sing akeh. Daya aku. Kan kabeh sing ngekeki niku tak tokke neh. Yo Mas. Cah cilik-cilik ngene iku mbok wong 500 Mas. Nggih, termasuk santri-santri kula cah pondok niku wis bar mangan wareg cah cilik tak kon jejer, tak pitrahi lho Mas. Mubalek kok. Nggih, kula niku gek ngene niku ijol duit tanyan niku 20 juta. Mubalek kok Mas. Wah, cah cilik-cilik tak kei. Noh, ki 20.000 anyir-anyir. 20.000 ki didom cah 10. Ngono. Ki 20.000 didom cah 10 aku Mas. Apa ora lomo Mas? Mubalek kok Mas. Mubalek kondang kok padake wong kali kurma, sorry. Rong ewu cah. Lah wong 500 lho cah, 20 tenan lho mudiarno kene. Artinya apa Ibu? Di saat itulah jiwa kita memberi itu tanpa duwe rasa iman. Nggih mboten? Bocah-bocah cilik niku ya Allah anak kula niku loro, sing nomor 1 tok 4 yuta. Anakmu balik kok Mas. Sing cilik niku tok 5 yuta. Nggih, anakmu balik kok. Wis bar maghrib niku kan ditata dibukake ngoten niku mboke nyerak dapat berapa cah cilik ra kena nggawa duit akeh-akeh kok ndak ilang aja diduduhke pakmu kok ndak nggo tuku rokok digawake buke wae ngono ku ya do manut iki nek mriki pripun oh padha Ndang bakdone kae dina apa kae? Senin ta dina Kamis iki bojo kula niku ayah apa me? Umi diantarkan ke toko emas. Loh, arep ngopo? Beli gelang. Loh, Umi apa punya uang? Ditecah-cah. Nek kowe ngono ora? Anakmu tok pira? Oh, nggih.
sedekah. He umat Islam ayo berjuang aja mung enak-enak nggonmu song. Enak ra lagune piye? Sing rumangsa sugih berjuang kelawan pondone. Iki kan masalah sedekah. Iso ora? Ya sakarepmu judule dipilih dhewe. Bengawan Solo. Taman Juro kok Bengawan Solo. Kan lho lagune versine Mbah Yai Makruf lho. Ya Rasulullah. La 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 la. Iso ora? Lah wong yo iki kan awake dhewe lagi pertama to. Yo dados Mas. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Dadi nyon ngapunten sing sugih ya metu bandane, sing pinter ya metu ngilmune, sing rasa metu tenagane. Nggih napa mboten? Sing wis tuwa sepuh ya pendonga pangestune. Kados niki lek acara niki. Niki nek rawong entengan berat. Nggih napa mboten? Sing sugih ayo urunan metu duwike. Sing rasa ya metu tenagane. Nggih napa mboten? Kompak Bapak Ibu, ora kok dijak rapat ora teko. Urunan ya ora urun, kerja bakti ra mangkat. Ning kakean cangkem, enten mboten model ngoten niku. Wonge ra teko iki. Oh teko ya wis. Berarti sing kupluke ireng kuwi. Halo? Masuk nggih? Yang kedua apa? Watasilu amang kotoaka, silaturahim. Walaupun engkau diputus. Siji seneng sedekah, seneng tetulung. Sing nomor loro silaturahim dikencengke. Masuk? Bulan Syawal silaturahim awake dhewe kuat-kuate Bu. Adoh jarak ra masalah, rego tiket ra masalah. Sing penting aku itu ketemu dulur, ketemu keluarga. Betul? Silaturahim monggo Bu. Imam Ghazali ngendikaken kun kal yadaini wala takun kal udunaini. Wong kali kowe rukuna, kowe kompako kaya tangan loro iki. Tangan loro niki kompak, kiwa tangan beda. Tapi nek silaturahim ora pilih-pilih. Sing dadi pejabat nggon sirah ya ditekani. Betul? Sing dadi wong sugih ya ditekani. Sing dadi marang sepodo-podo ditekani. Sing dianggap paling miskin, paling larat pun disilaturahimi. Mbok kuwi gatel, mbok kuwi boroken, udunan, korengen, tangan tetep nomor satu datang. Betul? Mula awak dhewe iki wong kali rukuna kaya tangan iki beda ora apa-apa, sing penting kompak. Betul? Betul apa mboten?
Aja dupah kowe dadi wong sugih, aja dupah kowe dadi penjabat. Betul? Tangan iki ngapunten karo sapa ae ra tau sirikan. Bahkan bagian tubuh kita mana yang belum pernah kedatangan tangan kita? Ayo Mang Duding. Ayo ngendi? Bahkan bagian yang kau anggap paling jelek, paling jorok, paling mambu pun tetap kau datangi. Maka warga sini, mana yang belum kau datangi? Walaupun kau anggap paling miskin, walaupun kau anggap paling bodoh, jangan pernah kau menghinakannya. Betul? Sepakat? Contohnya tangan ini loh Pak. Yang paling ngelek awal, silet toh. Sote Mas. Apa enek liyane aku mau balik ngene kon nyuting. Ana lah ya iki. Artinya apa? Jangan pernah kau menghinakan orang yang kau anggap paling miskin di kampung ini. Jangan pernah kau menghinakan orang yang kau anggap paling jelek, paling bodoh di kali Kurmai. Aja-aja mulyane awake dhewe mergo wong melarat-melarat lu. Aja-aja mulyane awake iki mergo wong bodoh-bodoh kuwi mau. Betul? Aja-aja apike awak iki mergo silitmu. Coba iki Mbak penyanyi iki. Ayo dirungokke. Iki penyanyi iki ayu-ayu kabeh. Nggih. Tapi ayu kaya ngopo Mbak penyanyi iki nek silit ora tau diopeni. Ketoke ayu kok ambune selentang-selentang kan ngono. Betul. Apa artinya? Jangan pernah kau menyepelekan. Ya. Tetap kita muliakan, betul. Betul. Neng kampung iki jangan pernah kau menghinakan. Ojo kowe pernah ngelek-elek wong ra duwe. Sing gelem masang dopo iki sapa nek ra wong ra duwe-duwe. Gelem wong sugih pentalitan masang dopo. Gelem. Gelem. Gelem Pak Lurah penekan masang ngene iki. Ndi Pak Lurah, ndi Pak Lurah? Ngapunten le Pak Lurah. Mau ora diomong isih lho. Ngapunten nggih Pak Lurah nggih. Oh, ngapunten niki kula anu nggih Pak Lurah nggih. Tapi ketoke lurah ora pati galak ya. Yo anu umur brengose tok sing ngedeni. Ngeten nggih, artinya apa? Rukuna kaya tangan loro iki. Beda rapopo sing penting rukun tur sifate tano gentenan. Tangan tengen gocek nyekel junjung kok kabotan, tangan kiwa mesti ngewake. Lho nek urip ning Kali Kurma ngono kuwi. Masuk. Wala takun kal udunaini, kowe urip ning Kali Kurma aja kaya kuping loro. Ketoke cerak ning ra tau gathuk. Enten mboten model ngoten niku? Ana. Omahe cerak bahkan adu arep. Arep-arepan. Kuwi ra matuk. Arep mangkat pengajian ki mau dadak tekon anak nduk menungso ngarepan ki mau wis metu podo. Halo? Yen wong seneng medhot tali keseduluran, seneng medhot silaturahim, niki dalan niki ngalor ngidul napa ngetan ngulon? Oh. Dalan niki ngalor ngidul. Nggih napa mboten? Sempito kaya ngapa dalan niki, nek nggo simpangan mobil tetep sedeng. Betul? Cobanen nggo simpangan wong neng-nengan. Grandonge kok kidul. Wah, mak lampile kok lor. Kira-kira mlakune ditutuke apa nyimpang? Kene ya dong. Masuk. Mula silatu bisa diterima. Siki tak cepetke wis rampung. Wis ya. Wis kesel aku kok banget. Wis ya.
Piye? Jam 2 wong. Wong jam 2 awet mau ya panitiane ora bergerak blas no. Yang terakhir wa ta'fu amman maka apa? Saling memaafkan walaupun orang itu pernah berbuat salah kepada kita. Sudah dilakukan apa belum? Saling memaafkan, saling melonggarkan. Masya Allah. Bodho sawal gak ana wong goleki salahe wong liya, kabeh goleki salahe dhewe. Ora ana wong goleki benere awak dhewe. Betul? Semua nglenggono, maka saling memaafkan, satu, saling bantu membantu, tolong menolong, dermawan, dono driyah, monggo istilahnya. Nomor telu silaturahmi, nomor loro silaturahim, nomor papat saling memaafkan. Makatan Bapak Ibu yang saged kula aturaken. Wis to? Wong wedoke ngono kuwi ya senengane. Gene wis menggah-menggah ngono cek terus masak ngono tak mana nyalimu ora masake wong lanang kene sing ngeden maksudnya ngeden iki makan ngeden aku ngono lho kuwi pikiranmu aja nika-nika. Oke ngaten nggih. Oke terima kasih, ada tutur kata saya yang kurang benar mohon maaf nggih. Piye kae penake iki dirembuk sik yo. Ayo medhuk nang tengah kebon kono ya. Karo jagung. Ya insyaallah nanti dilanjutkan nggih Bapak Ibu lain kali nanti saya sama ini apa bisa ganti kita cocok. Yang sering hubungi saya itu ada yang namanya Mbak Mumun apa Mbak Mimin ya? Yang pernah WA saya jenengan? Bukan ya? Mumun ono Mumun jonggon ngene iki tapi jenenge apa aku ora ngerti. Hah? Oh Latansa. Kosimat juga sering dengan saya. Tapi yang paling gayeng karo Wisanggeni iki. Amin. Tepuk tangan buat Wisanggeni. Ngaten nggih Bapak Ibu. Niki sekalian promosi ya Pak ya. Sampeyan Bapak Ibu nek ngenten nggih pengajian, mantu napa tetakan napa-napa mengke nek ngundang sak paket ngeten nggih. Mengke perkara rego kena dirembuk ngeten nggih. Ngeten nggih. Kok kaya piye ngono? Ngono ya, aja larang-larang lho, Cah. Sing pentinge awak dhewe iki wong nyambut gawe iki golek jeneng sik. Dong ora jeneng sik engko garek jeneng keri ngono. Mbok aku ki yo tenan yo jeneng sik iki. Dadi nek kene iki aku ki yo engko sak pawehe ngono ya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anggo donga. Lah mau ora digenahke sisan. Ayo nek iki kan ya piye ngono. Dadi siji apa dhewe-dhewe. Lah iya. Nggih, donga cendak mawon, dongane Mbah Kyai Dalhar engko iso disolawake. Allahumma ubat-ubat nggih. Nggo nirake kula, dongane cendak mawon, donganipun Mbah Kyai Dalhar. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ubat-ubat isoh nyandang isoh mangan isoh ngliwet muga-muga paringi slamet muga-muga paringi slamet Allahumma kitra-kitri sugih sawah sugih pari sugih sapi sugih bebek sugih meri sugih santri sugih rezeki. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Terima kasih. Al-afu minkum. Sekali lagi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.